pinaruh suarane bener nunggu pras prasela pratesa ya ya ayo coba budal lagi cuy. Ih, Syoko toto. Wiropati Wiroyudra mangga ing madyaning jurit badhe dari kelawan tambur yo mojo sesauran rampa-rampa suarane aparang pupuk tumepet sang bandero umur bedoso wedi hey tanggaping sasmita kepareng ana wong krida wangun Turga Jati dalu punika caos panglipur mugya kantuk karaharjan kawilujengan pidada kalis ler ing sambikala dapyak sang prajurit girang-girang bumuyu yo kanca ayo budal cowok yeah, hey, yo, yeah, oh, yeah, hey, oh, yeah,
Limon sigarane ayo bangun negarane ya yo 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 ya ya larati sampirke omahe jarang ampirke ya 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 lo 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 ya ya ayo yo iya ayo yo ayo yo ono sing imut-imut ya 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 iya awas hey yo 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 ya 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 hey ya awas Undal-undul salalalu keal-keal salalalu sengak-sengok salalalu ya oh iya oh iya
Mare
Salalala. Ya, ya. Salalala. Sengak sengok. Salalala. Undal undul. Salalala. Ya. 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 Awas. Iya. Yuk. Iya. Iya. Mampir yuk, abangku. Mampir yuk, abangku. La elo elah hai. Hai. Oh ya. La elo hai. Hai. Oh ya. Ya. Tok. Ya. Ya. Oh ya. Ayah. Samyong bekso
ing lampah prajurit Kadiri ingkang siaga atata-tata Cari ketepo onang loro tur slendro salopret belong carane kepang nyongklang marake jaran mangan pekyap bocah ganong sawean keprang hidup ono kagong areong sanyoto gawe kutiro yo Ridu mawur mangawur-awur rahan tengaraning ajurit komakuru bangsa kadya tetep butula para panjriting turangga ngesti markata ingkang Raja Layu sepit ih wah ish yo oh
Yo yo yo.